tahun 70-an. Aku isih sekolah ing SPG Wonogiri. Durung ono listrik. Dalan isih krakalan. Yen mangsa udan ajek mblekuk kaya lalaran sawah arep ditanduri. Jarak saka ngomah tekan sekolahan udakara 8 kilometer. Nalika semono durung ana kendaraan umum. Mula supaya ora telat anggonku mangkat saka ngomah, bubar subuh kanthi mancal sepeda. Aku mangkat saka ngomah. Kuwi wae yen dong mangsa ketiga. Nanging yen ngepasi mangsa rendeng, anggonku mangkat luwih gasik meneh. Yaiku antarane jam 2 utawa jam 3 esuk. Nadyan mangkat yah mono, nanging ora nyurutake semangatku luru ngilmu kanggo nggayuh cita-cita dadi guru kaya kekudangane Bapa lan Biyung. Sakulone dusunku ana mulak cukup jembar. Sinigar dalan kurang luwih 2 kilo dawane. Bulak mau arane bulak Japon. Manut kojae tangga teparo, bulak Japon kondang wingit. Wis akeh sing diweruhi wujudan medeni. Mbah Man, tanggaku malah tau dadi golek-golekane wong sedusun. Mergo pamite nyang sawah, nanging nganti tengah wengi ora mulih. Bareng digoleki, jebul tinemu ndodhok ana sak tengahing bulak. Nalika ditakoni dene lungguhan ana kono, jawabe Mbah Man jare lagi nonton beksan Gamyong Pareanom. Seje maneh pengalamane Wiryawiyata. Wiryawiyata kondo tau diweruhi bandoso mabur dewi. Nalika kuwi miturut ceritane Wiryawiyata kepengen anggone mulih saka tilik sedulur ing dusun Jatinom. Lagi arep ngambah bulak, dumadakan katon bandoso ngleyang ana ngarepe. Wiryawiyata sakala bengok-bengok keweden. Sawise ditulungi warga, Wiryawiyata mutusake ora sida nyabrang bulak. Dheweke pilih bali lan nginep ana omahe sedulure ing dusun Jatino. Aku dhewe kadang kala uga duweni rasa wedi nalika liwat bulak wingit kuwi. Apa maneh yen budalku sekolah saka ngomah jam 2 utawa jam 3. Nanging aboto dikaya ngopo, aku kudu budal sekolah amrih cepet lulus saka pasinaon. Yen mung nuruti rasa wedi, bakal cabar gegayuhanku dadi guru. Karo maneh wiwit kelas 1 nganti temekan kelas 3 iki, aku durung tau diwedeni lelembut bulak Japon. Sing diarani demit kuwi sejatine ora ono. Sing sok diwedeni demit kuwi rak sing ora tau sembahyang. Adoh karo pangeran, jiwane kotong, pikirane nglambrak. Dadi kowe ora perlu wedi war. Sing tekun anggonmu sembahyang, sregep sekolah lan ngestokke dawuhe guru. Istingarah bakal kaleksanan panjang kamu. Ngono kuwi anggone bapak tansah gedhekake atiku. Ing sawijining dina anggonku mulih saka sekolah wis soren.
mergo ngepasi ono kegiatan tambahan arupa ekstrakurikuler ajar dalam. Wektu kuwi sing melu ekstrakurikuler dalam ono bocah songo kalebu aku. Metu saka regol sekolahan wis jam 4 punjul. Sepeda ontel tak pancal alon-alon ngliwati dalan Jenderal Sudirman. Tekan ngarep kabupaten nuli pasar pokok menggok mengalor. Liwat Banaran Kedung Sono banjur Dusun Pelem. Tekan tikungan Segawe aku mantik sedelo. Sepeda ontel ndak jagang. Aku marani sendang ing sakiwane dalan. Nyawuk banyu kanggo raup lan ngombe nuli mbacutake laku. Mlebu ing Desa Purwosari. Sabanjure iku nalika ngancik ing Desa Manjung aku wis krungu swara beduk saka langgare Mbah Sarbini Muni. Wusanane aku melu jamah isak sisan ana kono. Sawise manjung lakuku ngliwati dusun Ngasem Kulon, Ngasem Tengah lan Ngasem Wetan. Bali Desa Sonowarjo sing nalika semono wangunane isih prasaja lagi wae ndak liwati. Bareng mlebu ing Dusun Bugut lah kok ban sepedaku gembos. Kepeksa tak tuntun banjur tak titipake ana daleme Pakde Atmosimin. Ana kono sawise sepeda tak titipake lan ngelonggo banyu kendi aku banjur pamit mulih. Mlaku alon-alon sinambi ngapalake janturan dalang. Nganti ora krasa anggonku mlaku wis ngancik mbulak japon. Petengi wis ndumuk irung nanging dumadakan saka mburi kebungu ana kang nyeluk jenengku. Aku noleh bareng dak setitikake jebul sing undang-undang mau paraga tuwa nganggo iket mulung klambine batik kawung rada mlawus. Ambekane krenggosan. Nalika ndak takoni arep menyang ngendi, simbah iku mau ngendika menawa dheweke bakal menyang pasar Jatipuro krono nunggu dagangane sing mengko bakal teko saka pasar Matese. Sabanjure aku karo simbah tua iku jagongan ngalor kidul krembug bab anggonku sekolah SPG lan ngobrol jagating pedalangan sing digunem ora liya kejaba dalang kondang Kinarto Sabdo lan Ki Anom Suroto. Nalika semono Ki Anom Suroto isih muda kang mentas kumbul jenenge. Aku dhewe nganti gumun dene kawruhe bab wayang simbah tua iki pranyata jero banget.